wonten ciri pengantinan kemandiran datang kerso kenten. Sarang kerso kenten wonten ngajengani Wiworo Dono Pertopo. Danane papan peparing, papan mergoi kuku danan dan kepanas. Kalamu tuh kacondro, genging purus argo cuto, durung gue bucang lan trisan kang, minum kopi kuatat tekatek, wesi paletu, sirap runggu sari. Pelengkung pinarengan gambar kluwung kang minum tirto tetebeng kanan lan kiri pinareng gambar maneka warna kang isen-sen gambar tanpa beda kan jagat wiworo pinareng gambar jaluan manudya kang kain pentho batra kumujan prayatik ngimping warga manten pinanggaken menganilir bidang sowang-sowang kanan kiri pintu pinarengan reca gupala cawatu reca watu gupala yeksa silokan ginambar ruto beno rikmo kawat netra kumala untu seloko ilat majinggo karno jinoro trusing bau kena kanan lan kiri ing kono ing lebet pinarengan marcu bon marcu bani sentak ing kori kageting bro mabur reco gereng gereng koe bisa mulai jati jati teman mulio kundur dalam sang noto medak undak undan jalan bangke bang jejubinan mergitur segera ton sinebaran nilo pekojo nilo cendani sinampar beduyo pating lebiar pating solot yayah Kartiko sambut pernah kocapo sang kusumo dewi si guru mapak geng roko kadeaken por adim banceti manggung pecet kepingitan ngampil upo coro bokor kang isi tirto dupi paripurno si guru kagandeng astana tuli kundur datloyo